Bismillahirrahmanirrahim. Wa wassaynal insana biwalidayhi husna. Wa in jahadaka litusyrika bima laisa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Walladzina amanu wa 'amilus sholihati lanudkhilannahum fis sholihin. Wa wassaynal insana lan paring wasiat ingsun, paring perintah penting ingsun. Wa wassaynal lan paring perintah penting ingsun, to paring wasiat ingsun al insana ing manusa. Manusa sapa wae biwalidayhi. Kelawan wong tuwa lorone insan. Wong tuwa loro sing lahirna utawa wong tuwa lorone insan. Tak paringi wasiat husnan kelawan nglakoni apik. Husnan kelawan ben nglakoni apik utawa supaya nglakoni apik. Isoan tegese wasiat da hasanin kang duweni sifat apik. Bi ayu birrohuma kelawan gambaran ento ngapii. Sing ngapii mboten sekedar gak nglarani. Bi ayu birro gambare arep yen to ngapii sapa insan huma ing alwalidaini. Wa in jahadaka lamun meksa sapa walida kakak ing sira litus syirika supaya nglakoni syirik sira bi ing ingsun to bi lan ingsun nglakoni syirik ma kelawan perkara to ma tegese nglakoni perkara le sakang ora ana iku laka gede sira bi lan ma po ilmun apa pengertian satu ilmu ma'rifatul ma'lum manane muwafaqatul waqi'i tegese sesuatu kang sesuai karo keadaan. Fala mafhumalah mongko ora ana mafhum iku maujud lahu kedue dawuh male salaka bihi ilmu. Fala tuti mongko aja taat sira subhanallah. Mongko aja nurut sira huma ing wong tuwa loro bil isyraki ing dalem napa nglakoni syirik. Bil isyraki ing dalem nglakoni syirik. Ilaya kemarin ingsun marji hukum tibali sira kabeh kok ana hukum mongko crita ingsun kum ing sira kabeh lan perkara kuntum kang ana sira kabeh utamalu nang lakoni sira kabeh fa ujazikum to fa ujaziakum mongko malih ingsun kum ing sira kabeh bihi lan mata malu waladina te wong akeh amaru kang padha iman sapa ladina wa amil lan lakoni sapa ladina sholihati ing boro ngamal saleh lalu tekhilan nak wong sing iman lan nglakoni ngamal saleh iku lalu tekhilan nagum nyektine bakal lebono ingsun gumeng alladzina amanu wa amilus sholihat lebono fi sholihin ing dalem kelompok wong sing saleh manane al anbiya iki pira-pira nabi wal auliya lan pira-pira wali bi an nahsyurahum gambare arep yen to ngirik ingsun gumeng para sholihin ma'hum sertane para anbiya lan auliya ma'hum sertane anbiya lan auliya pon iki kula terangaken terus ngendikane ulama wong iku kudu ngapiki wong tuwa. Ngapiki niku fauqa adamil ida, di atas tidak menyakiti. Misalnya ke wong tuwa mboten nate sampean sadui ora tau mbok pisoi, tapi ora tau mbok kei dhuwit, berarti mau tidak menyakiti. Tapi tidak berbuat baik. Ya berbuat baik itu artinya sudah melewati kelas tidak menyakiti plus berbuat baik. Selama ini sing sampean lakoni iku kliru mo. Gak ngelarani tok tapi nopo. Ora tau mek dhuwit. Mulane do melarat alhamdulillah niki musuhan. Manjen santri iku kadang wong tuwa iku parah tenan. Dari alasane sibuk nyai nganti rabirul waliden. Kliru niku dadi wong tuwa nomor 1. Kula niku mboten sombong, kula sering kandha supir kula kaya khusus sibuk gak usah pamit aku. Sampai kalau nanti isin ngajak tamu bercak telu mau, sebelum mobil keluar ono. Karena ini ono peraturan khusus ibu rasa pamit. Terus ngeten ya. Orang larani, lak warai sampean carane dadi ijtihad, dadi mustahid. Dadi nak latihan dadi mustahid itu ngapii iku maknane ora sekedar gak nglarani. Dadi misalnya sampean ora tau misoi wong tuwa, ora tau naboki, ora tau apa jenenge gak nglarani. Tapi nak ora ngekeki dhuwit iku cek kliru cara pengiran kudune. Napa? Ngekeki. Ya pira-pira sak duwe kudu duwe, ora duwe kudu.
Ya golek kudu entuk, golek iso ora oleh kok golek kok rantuk repot ya kudu kasil. Wong ben sepeda motor wae nganti utang-utang kredit-kredit kok ben swarga ora gelem kredit. Sampeyan kepen sepeda motor kan kredit itu tegang to. Tegang, sawulan golek dhuwit 200, 300 go kredit sepeda motor. Mosok go kredit swarga. 300.000 ning wong tua ra kuat. Pancen gak minat swarga sampe. Dadi kudu dikredit, swarga kayak kudu napa? Dikredit. Sama tak ceritani ya tentang birrul walidain sing masyhur niku Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni menangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih jan menangi. Maknane menangi sak periode. Nggih menangi maknane sak periode. Kanjeng Nabi ku jek sugeng, kabeh tangga-tanggane niku sampun ngaji teng Kanjeng Nabi. Nggih do iman. Uwais Al-Qarni nangis kepengin iso sowan Nabi, gak iso sowan. Mergo gadah ibu niku lumpuh cerewet. Dadi nek ben swarga kudu ibu syaratnya. Cerewet. Lha yo ngape sowan Nabi ku ora oleh, gara-gara kon ngurusi dhek iki nek sowan Nabi sing ngejak aku sapa nek ning ndi yo gendho. Mulane kula nu termasuk kiai nek ana santri boyong sing ngongkon wong tuane langsung kula oleh perkarane sowan Nabi dibanding wong tuwa. Uwais Al-Qarni ora iso sowan Nabi. Perkarane anggere ape sowan niku ora oleh mbek ibu. Nabi lho mboten trimo kiai. Sinten? Ora trimo Nabi Musa, Nabi paling apik. Abdul apa? Anbiya. Ora oleh mbek ibu. Dituruti. Walhasil sampai ibuke kapundhut, Nabi nggih kapundhut. Niku Nabi sempat ngendikan, "Ya Umar, khairul qurun Uwais Al-Qarni." Api-apike angkatan sawise aku iku wong sing jenenge Uwais napa? Al-Qarni. Nek ketemu kudu kowe njaluk donga fal yastaghfir lakum. Kudu Uwais iku gelem njalukna sepura kanggo kowe. Cirinya gimana ya Rasulullah? Dia rajulun min qarnin. Dia lelaki dari Qarn. Pertama itu rajulun min muradin summa min qarnin. Nanti pindah-pindah ke kampung Murad terus pada kampung Qarn. Terus alamatnya udah ini nate di penyakit baros penyakit nopo kados panu putih terus hilang mau diadirham kecuali mau ono wiling-wilingan mau diadirham terus ini sak duit koin 500-an gitu. Enak ketemu fa'akri humin salam aku salamku sampai nodene terus kowe kudu fal yastaghfir lakum jaluk sepuro kanggo dene kanggo kowe kabeh. Walhasil era Abu Bakar enggak, karena memang yang diwasiati Umar. Era Umar tiap ono rombongan sowan mesti ditakoki. Hal fikum min qarnin, apa di antara kalian ada orang Qarn? Berkali-kali enggak. Suatu saat ketemu tanggane Uwais. Apa ada orang di kampung kamu namanya Uwais? Namanya Uwais, sifatnya begini-begini ada. Rajulun la yubaru bihi. Ya kulo nak indah rumah, dia nak wong jenenge Uwais, tapi kata tetangga-tangga dia wong edan ya, wong edan dia mereka, lainnya kepen jadi wali dan saya sambil daftar edan saya urutan, tapi majrun villa ora edan perkara BPKB ini stres. Dia baca wonten hadis uskuru wa hatta yaqulu nawa innahu majnun. Kowe ku ilingo pangeran nganti wong ngomentari kowe napa. Nah, sampeyan asli ora usah napa. Wes napa? Edan ora kudu edan sing teng dalan-dalan niku cek pinter. Karena rata-rata milih ning pasar kok banyak makan, cek pinter. Edan itu cara ulama ora ngono, misale ngeten nggih. Taman naita antam si faqihan munadhira bi wairi ana in wal sununu bununu. Edan itu kowe kepengen alim tapi ra sinau. Iku ya edan. Kepengen wali tapi ora tirakat. Edan. Kepengen alim tapi ra ikhtiar ngene kok. Edan. Dadi edan wal jununu fununu edan maceme akeh. Iki formulire kata tinggal sampean milih sing jenis-jenis. Jenenge edan niku napa? Kata. Mboten sing dalan-dalan tok mboten wonten majnun laila, wonten majnun fillah macam-macam. Walhasil akhirnya suatu saat Umar itu ketemu. Niki rumana Umar itu ketemu Uwais Al-Qarni dimintai istighfar, dia tidak mau karena dia nganggap Umar itu orang terbaik. Akhirnya Umar nganggo kartu
truk nih aku sing ngongkon Kanjeng Nabi terus gelem donga terus ya sudah seperti itu. Umar ingin setiap tahun musim haji ketemu. Jair Was Al-Qarni, saya kalau ketemu orang itu mengalami wahsyah, mengalami gangguan asing sehingga ini pertemuan terakhir. Pertama dan terakhir, pun terus buat nanti ketemu. Terus suatu saat ada orang tabiin wali jenis Haram dia edan kepengen ketemu sinten Uwais. Pokoknya aku bahasane pasti bahasane riwayat ya. Wong ku nak pengen banget cara wong Jawa edan ketemu iki. Manane kepengin banget itu cara wong Jawa darane apa? Edan ketemu iki. Cara wong Arab ya ngoten iki Majnun Laila. Bon walhasil akhirnya ketemu teng Irak, teng Furat. Niku tiyang ganteng bermata biru terus ketika ketemu terus Haram niku jare sinten Uwais Al-Qarni anta Haram bin Hayyan. Iku Haram bin Hayyan. Naam ya. Terus kaget Haram. Kok jenengan ngertos nama kula? Kok Anda tahu nama saya? Ngendikane Uwais ta'rifu ruhi ruhak. Rohku itu kenal roh. Jadi aku roh kowe. Fa innal arwah junudun mujannada. Fa ma ta'arafa minha ikhtalafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Roh itu satu pasukan sing saling melengkapi. Nak pancen ditakdir sejenis, nggih kenal. Nak ora sejenis nggih mboten napa? Kenal. Terus Haram niku mau ngajak salaman ke beliau, tapi masyhur semua riwayat sepakat fa'aba ayyusahifani. Uwais menolak diajak napa? Salam. Makanya saya berkali-kali ngendikan, salaman itu sunnah. Ijma'nya ulama salaman itu sunnah. Tapi kamu jangan menganggap orang baik itu ukurannya yang mau diajak salaman. Uwais Al-Qarni itu diajak salaman enggak mau. Saya berkali-kali ngendikan, tidak semua ulama itu tetap. Kalau salaman gak sering, semua ulama salaman kadang nggak mau. Nggak maunya itu bukan karena sambung yang tadi. Mau kalau terang nabi sore. Dilatan ditabe wa fitnatan lil maktu. Engkau kowe wis kadung ino nyucuk, sing mbok cucuk nak ora tepak dadi ujug sombong. Dadi kowe wis kadung ino nggon biluk nyucuk, sing mbok cucuk nak atine urung bersih dadi nopo? Dadi nopo? Sombong. Mulane dari Dewi Abdul bin Mas'ud kan ada di toko itu biasa ya. Kok nopo dilatan ditabe wa fitnatan lil maktu. Sing anut ino, sing dinut rawan kena penyakit apa? Ujug. Ya sombong macam-macam. Itu diantara mazhab yang juga dilakukan oleh Al-Qarni. Makanya beliau menolak salam. Tapi jangan kira selalu begitu ya, ada juga. Enggak ada ulama yang melakukan itu selalu. Mesti kadang-kadang. Kadang mau, kadang tidak. Mohon kalau terus cerita. Kemudian Haram bin Hayyan minta diwasiati beliau macam-macam. Nah wasiatnya beliau itu lucu. Dia senang dilihat, tapi wasiatnya alaikum bil jamaah. Yang aku pengen selamat, iku kudu kumpul wong akeh. Ya, aku pengen selamat, itu kumpul. Ini uniknya sinten Uwais Al-Qarni. Dia menolak kumpul orang, tapi wasiatnya supaya kita kumpul. Karena tadi, ini ruang lagi. Ulama itu punya sisi, kayak Uwais Al-Qarni tentu Sayyidul Ulama, punya sisi dua, serentak. Dia kalau kumpul orang pasti banyak wahsyah. Banyak asing, banyak macam-macam. Kumpul wong repot. Wong orang ngajar tenan. Misalnya si A terkenal wali, mestinya jadi wali para pangeran. Nah, para pangeran orientasinya akhirat. Kok sing sowan kok njaluk donga sugih. Lalu cuma terkenal no meyakini si A itu wali, bareng sowan kok njuk sugih njuk dadi bupati. Padahal maknane wali ku wong para pangeran urusan akhirat, tapi jalukane njuk itu. Jadi lucu manusia ya gendeng tenan. Ana wong gak ada duit, artinya butuh duit. Ya kok dikei duit? Uang nanti kepen gak ada duit, ratus duit malah bukei ya beneran. Mulanya Abu Yazid Al-Bustami tahu disewani uang dikei duit, orang beri 1 juta. Ya Abu Yazid ini tak kasih uang 1 juta. Tujuan mau apa cung? Nah betul sudah kok kiai terus arto kulo ben tambah kata. Kowe kepen tambah akeh kok mau kurangi pekneh. Jadi mau kepen tambah akeh iki kok kalem wis pekneh. Kok mangkel ya. Mergo tinggo sarana napa penggandaan napa. Wah.
Cuma itu kan lewat modus akhirat. Nah, kalau Dimas Kanjeng kan modus, ya modus wau. Sehingga ya fatwa beliau gitu, alaikum bil jamaah. Mulane Was Al-Qarni itu legenda kan. Dia nggak pernah punya makanan, nggak pernah punya baju kecuali yang dipakai. Alasannya kalau lebih nanti takut dihisap. Terus yang nggak bisa ditiru lagi dia ora tau Jumatan. Mergo ora tau di pakaian sing cukup nggo nutupi aurat. Jadi cara madzhab dekne pakaian sing ra kena hisap sing pas nggo nutupi aurat. Luwe ayane iku hisap. Dekne nek misale dalu mangan, ya kudu entek segane. Nek ora disedekahno. Mergo nak luweh ana hisape. Wis wani gitu. Ora ora usah dadi wali, abot dadi wali. Nah sebetulnya di formulir wali itu jauh ono pendaftaran nih. Itu wali kan ono aktop, anjab. Ono wali paling gampang wali atfal. Malah nih gue mana ke waya anjab, waya aktop, waya terus waya atfal. Atfal itu wali nopo kecil. Atfal itu jamaah nopo tiflun. Kecil artinya kok cilik dolan mulai mangan, berdolan mulai mangan. Pokoknya dunia ora dipikir, kok ana sing mikir. Soalnya cilik dolan terus mulai sore mangan, dolan jajan. Wis pokoke dunia ora usah dipikir, wis ana sing ngatur iku santai. Iku jenenge wali napa? Tapi kowe daftar iku malah ra masuk. Entah cilik kok seneng rondo. Jadi ya enggak mungkin juga. Mereka daftare wali atfal. Bukan ya aneh. Entah cilik iku ora duwe napa? Syahwat ade nafsu. Terus kowe wali apa? Aktor ku patoke bumi abot kan anjab ulama wali cerdas iku wali ulama. Atfal oleh saya naik dewi tapi syaratnya mau orang oleh seneng nopo, jadi macam-macam. Was Al-Qarni kelasnya menwali kutub, patok ibu ini karena tadi dia itu saking takutnya bisa, tapi itu punya efek beliau tidak bisa Jumatan karena nggak punya pakaian yang pantas. Makanya nggak bisa ditiru secara syariat. Saya ulang lagi beliau dalam konteks tertentu itu nggak bisa ditiru secara nopo. Tapi itu biasa dalam khazanah ilmu kewalian itu ada perilaku tertentu yang harus diakui benar, tapi secara konteks syariat nggak bisa di. Nah, itu yang digambarkan Nabi Musa dan Nabi Khidir. Nabi Khidir itu ada orang yang potensi kafir besarnya, cilik dipateni, timbang gede kafir atau mati mulai cilik. Tapi pertanyaan secara syariat Nabi Khidir kan ngerti catatannya nanti ini calon mati kafir. Tapi apa orang catatannya ada? Kan nggak mungkin kita ikut itu. Mulanya dari Habib Salim Asy'atiri ketika ngarang kitab tafsir sekarang kan baru beredar kitab beliau mengatakan Nabi Musa itu luwih afdol dibanding Nabi Khidir. Karena Nabi Musa tukang protes, cara ora protes dia ora pati nabi sing afdol. Kenapa? Normalnya setiap nabi syariat kalau ada kemungkaran saat itu juga harus protes. Li'annahu la yasbiru ala mungkarin ra'ahu. Saya ulang lagi, li'annahu la yasbiru ala mungkarin ra'ahu. Makanya ini kan problem kita ya. Ini kerungono tenan iki. Awas kena iki. Kula balen malih. Tradisi santri di Indonesia atau penggemar wali di Indonesia, wali itu kan punya tempat khusus, bahkan diyakini di atas ulama. Padahal dulu tradisinya ulama itu diyakini di atas wali. Sampai Imam Syafi'i ngendikan nak ulama Isra wali ning dunya ora ono wali. Masyhur ben ngendikan nak ulama mesti wali, nak wali ora mesti ulama. Wali itu modal sabar sebagai wali. Nah, ulama kan kudu ngalim. Ruwet napa? Ruwet. Dada apal alfiyah, apal waswae ruwet. Wali ke sabar ngalor ngidul rodok jadam nak tepak ono sing yakin ke wali. Nek ora tepak darane wong edan kan pilihane mok rodok. Nah niki rumakno tenan ya. Andaikan para ini kata beliau, andaikan para pembaca tentang Nabi Khidir dan Nabi Musa, kok dia orang faqih dan dia pakai konstitusi konon fakih, maka akan mengidolakan Nabi Musa, yaitu adamu sobri li annahu la yasbiru an mungkarin roha. Kalau baleni malih, misalnya kita ngaji fakih, hukumnya roh barang mungkar piye? Siji ngingkari, kalau yuhiruhu biadi, fa ilam yastati, fa bilisani, fa ilam yastati, fa bi qalbi. Wadali kata fuliman. Pertama roh barang mungkar reaksi kita satu harus ingkar. Kalau punya otoritas bisa bikin perda perpu anti maksiat. Kalau tidak bisa ngandani. Kalau tidak bisa kamu ingkar bil.
Artinya kalau ada mungkar wajib kamu mereaksi dengan cara menentang. Pokoknya mereaksi lah. Dengan Nabi Khidir cara zahir mungkar dan Nabi Musa langsung mereaksi, maka Nabi Musa poinnya baik karena dia mereaksi barang. Tapi ngomong maca kitab ora ngono carane maca wis ngidolakno wali sik dadi Nabi Musa piye to kandhane kon sabar kok gak sabar goblokmu lho wong maksiat kok di sabar. Paham kan? Paham kan lagi paham Rokin? Mun dhisik tau keliru mesti itu. Paham lah ya wong roh maksiat kok di apike ora sabar. Mulane justru itu Nabi Musa punya kelas yang baik li annahu la yasbiru amungkarin. Roh dia tidak sabar melihat mungkar yang dia lihat, maka dia langsung pro. Justru itu namanya baik, skornya baik, karena nggak menyabari kemungkaran yang bisa dilihat. Mulane wae kula mun janji panjenengan insyaallah wae nek urip kula mulang tafsir tak selingi fikih. Mergo fikih ngitunge eksak kan. Eksak itu ya eksak itu detail per detik per menit. Misalnya ngeten iki. Rumono kene awas nak salah neraka. Zaid tekon Ruhin, Pak Zaid itu kafir. Zaid itu kafir tekon Ruhin. Pak Kiai Ruhin kula badhe Islam. Terus Ruhin mendingin, dia benar ngin kula sugih teh. Kula damel teh. Ruhin gawe teh sare 10 menit. Ya pinten? 10 menit. Setelah itu kita inara baru ditalkin syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Itu kalau menurut fikih yang ekstrem, Ruhin itu jadi murtad. Ruhin sing goblok itu jadi murtad. Kenapa? Karena dia membiarkan kekafiran berjalan 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Berarti dia ikut bertanggung jawab terhadap perpanjangan kekafiran 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Enggak saat itu juga. Coba bayangkan misalnya pas Ruhin gawe kopi terus wong iku mati. Mati ini jenis kafir atau Islam? Kafir. Sing salah loh. Ruhin. Oh, boleh beri salah Ruhin Badr. Iku mau kasut Ruhin. Sama cari di bab murtad. Termasuk murtad adalah orang yang mau masuk Islam. Kemudian si kiainya menyuruh mandi dulu atau ngopi dulu. Karena membiarkan kekafiran ada yang bisa dihilangkan saat itu juga. Ini yang fikih ekstrim, saya ulang lagi ya. Iwa ibaratnya ten. Padahal kamu kadang niatnya apik, nunggu kondisi ideal. Pantas pasete tamu disuguhi. Mergo nek dicontohno iku mesti kita goblok ya. Misale ngeten. Ana kecelakaan ning dalan, misale Rukin namane katokan cekak serokokan ngalor kidul ning ratan. Bariku ana wong kecelakaan, kecemplung kali atau kecelakaan ning ratan. Terus ke bareng mbok delok tak kombinasi. Napa? Roh kecelakaan kejet-kejet jadi tak kelabinan sih, toto-toto sih nganggo kelambi. Atau wong kelentir mungkin toto-toto sih, ya sedang mati. Jika dalam kecelakaan fisik saja kita harus langsung tanpa memperdulikan kondisi ideal, terus saja mungkin katokan cekak nulung wong kan gak ideal, mungkin gak sopan. Tapi kalau dalam keadaan darurat terus sampean wajib langsung mau ngenteni kelabinan sih, langsung. Karena emergency. Apalagi ini dosa kafir yang kalau berlangsung bisa neraka selawase. Paham ya? Paham belum masuk? Sebab itu dalam aturan fikih yang ekstrim, sekali ada orang minta masuk Islam, kamu saat itu juga berdiri warai atau wis lungguh rasa kadare. Pun Pak kalau warai, baru warai lagi kayak notai, baru warai lagi konadus. Pokoknya harus saat itu juga. Makanya kalau suwon kangkang sing ngaji kalau mriki nek ana kafir masuk Islam, masuk ketemu nang Malioboro ya syahadat nang Malioboro. Paham ya? Ketemu nang Sarkem bisa syahadat nang Sarkem saat itu juga. Nggih. Saat itu soal kok ana prosesi nanti di masjid disaksikan orang banyak itu prosesinya, tapi penghilangan kafir harus saat itu juga. Kadang-kadang wong salah paham nyongkone proses syahadatnya ngenteni ning masjid tabusir. Jadi itu keliru kan, itu mau prosesi. Kabeh ulama sepakat pengislamannya harus saat itu juga. Paham ya, soal nanti ada prosesi ingin disaksikan orang banyak, ini monggo itu nggak masalah. Tapi harus saat itu. Begitu juga menyangkut kawin kumpul kebo, ya harus saat itu juga. Misalnya wonten tiyang biasa kujian ngalor ngidul, biasa kumpul kebo terus pengen tobat. Jam 2 teko ning Ruhin, sak waline teko. Pak Ruhin kula kepengin anak kula jenengan kawin nang ngeten. Bukan kudu jawab nggih sakniki.
Mboten kula dereng siap-siap, dereng gadah duit seminggu malih mboten kedah sakniki. Karena kalau gak dikawekno saiki kok bengi kumpul kebo. Bengine kelon ijek kumpul kebo. Kowe cek tanggung jawab wong kowe iso ngilangno kumpul kebo iku lewat menikahkan saat itu. Lah soal dekne nentang, kula nate ngalami, tapi niki dereng siap Gus kula ngundang dulur-dulur seminggu malih. Niku urusane jenengan kok kawin saiki. Iku urusan prosesi kok. Ya mon, mulut Gus. Ya kudu nunggu. Karena tadi, saiki misalnya jam 0 itu mbok kawekno, kok bengi kelon nikah kan? Nikah sahih kan? Halal. Tapi nak saya kira mbok kawekno seminggu kas, kan biasa kelon-kelon meneh. Berarti seminggu kowe melok bertanggung jawab. Parah kan loro to ben ra melok kelon. Tanggung jawab. Mergo kowe dikai kesempatan pangeran menghilangkan kemaksiatan tadi, tapi kamu tidak melakukan. Mana fokus saya ekstrim nggak eksak sampai seperti itu, sampai se-ekstrim itu. Dan kita harus percaya itu, memang masuk akal kan? Ya mau analoginya kayak uang kecelakaan, uang apa yang banjir atau kecelakaan yang jalan. Kalau kamu menolong nunggu kondisi ideal, apa saat itu juga kamu tolong? Nah misalnya kelambine Rugen pas beliau orang kecelakaan, harus noto kelambi C, kausan C, terus amit C, amit ya. Saya umam kebakaran, mau sok etika dijogo. Ngapunten Kang Mustafa, badhe nyuwun tulung, nganggur mboten. Apa? Ini ngapunten nggih ganggu. Kalau kebakaran itu senak mati kabeh sama mamu. Ya kudu ae elek iki kok mah opo, wis kudu langsung. Ya itu makanya ada kondisi sing ning fikih disebut wujuban fauriyan, wajib yang secara langsung. Lan kula suwun nggih Kangkang sinten mawon sing ngaji kula, nek ana wong murtad utawa kafir masuk Islam ingin ditalkin syahadat, kok ning sarkem ya saat itu juga. Ning Malioboro ya saat itu juga. Paham ya? Wis bahasa Indonesia lah, pokoknya saat itu juga. Kok soal etika prosesi gak apa-apa di masjid. Gak apa-apa nanti mandi, pokoknya saat itu. Soalnya orang iso bahasa Arab ya, sampean saged basa napa? Basa Jawa nggih pun. Pun yakin dia pangeran sitok, nggih mun boten tiga malih nggih setunggal nggih. Pun nabine jenengan pun boten dewa niki nggih Muhammad nggih saking pun nggih pun wis Islam wis ora. Ora kudu bahasa Arab, boten kudu napa? Bahasa Arab. Biasane kiai-kiai kok bahasa Arab pun niku kula niku kiai kiai pun. Kula niku kiai napa? Ya. Nah itu memang seperti itu, makanya ngaji ya, pentingnya ngaji sama dulu tentang kitab Bajuri, tentang kitab Sulam Taufik. Tapi saya sendiri secara pribadi gak berpendapat kiainya tadi ikut murtad karena wong kiai kok tersangka, pokoknya salah, nggak rasa arani murtad, pokoknya apa? Salah. Yang tidak melakukan fauran itu salah besar. Tapi rasa bu arani apa? Murtad. Karena nggak mesti kejadiannya se-ekstrim yang saya bayangkan. Kecuali kejadiannya ekstrim tadi. Kowe gak noteh, jebule wong kafir iku mati wae iku perkara tenan. Oh, perkara tenan kan? Iya toh kan, misalnya ana wong kecelakaan kejet-kejet ning Ratan. Umpama mbok tulung langsung iku selamat. Jebule kowe ngenteni kelampiran, pas ana truk liwat, langsung. Mestinya umpama langsung mbok tulung mbok ikira kan gak diplindes truk. Gara-gara kayak kelampiran sih ana truk liwat. Protes. Mesti pengen ngalamin ini saking goblok kita gendut. Wong nak gendut tuh tekil. Jadi tekil lambat kena berat badan. Nah bodoh saiki wong iku pas ngopi terus mati, mbogeno kopi terus mati. Umpama langsung mbok syahadat matine muslim tak kafir. Muslim. Gara-gara terlambat mati ini kafir. Berarti sebab kafire sapa? Kiai sing berat badan sing gak iso mikir mah. Lah ya melane kudu ngaji, melane tengene kitab takrib, teng kitab Sulam Safina. Termasuk dosa besar adalah seorang muslim yang dimintai mentalkin syahadat, kemudian dia bilang mandi dulu atau minum dulu, karena berarti ikut memperpanjang kekafiran yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Waduh, ono wong biasa kumpul kebo, kamu bisa menegakkan saat itu juga. Apalagi yang minta walinya kan nggak ada problem, paham ya? Kue nunggu mau alasannya kumpul-kumpul duit, nunggu-nunggu dulu. Gak penting kita ngilangkan status haram menjadi status halal. Soal prosesi yang engkau sini paten apa proses. Tapi kalau nu teng daerah Pantura kan kulon banyak karat yang alim, jadi benar. Kalau berkali-kali wonten tiang wonten gitu.
Seminggu malih Gus kula dereng tidur. Saiki ya. Nah, takok keliyo jawabane saiki. Jadi enakannya itu jadi konsensus bersama untuk seperti itu. Karena wong alim jek akeh. Nek wong alim ra akeh yo kene kok rugen-rugen. Nggih santine dhuwit monggo. Seminggu meneh bengi kelon. 8 hari kumpul kebo di bawah tanggung jawab Syekh Ruhin. Wah, neraka iki. Wis ra ngeloni ora rasane. Jadi kudu langsung lehen. Kawin? Ya saat itu juga soalnya saya kawin no. Sekseni sono liwat terus. Sisi loro gini. Tadi gue prosesi gak masalah dulu diomongi. Niki nekam pun kemarin jam sekian tengisor. Nopo rambutannya Rugen dan sini. Tiang liwat berdua temeriku. Sampai terang terus. Jadi kehebatnya ulama gitu. Jadi mereka mengarang kitab-kitab sing jenenge wajib faurian, apa wajib faurian. Ini penting kula aturaken aja sampai agama ini ditunda-tunda. Ya agama ini ditunda-tunda. Maka ada kemungkinan terjadi aksin tadi kaya wong kecelakaan, kejet-kejet, kaya tambinan sik lagi mbok tulung, jebule truk liwat pletes mati. Padahal umpama mbok singkirno, kemungkinannya selamat. Karena kejet-kejet tok ganti mati misalnya. Gara-gara ketabrak truk meneh mati. Sama, dengan tadi tidak ngopi dulu, kemungkinan dia sudah baca syahadat. Mulai ngaji, mulai kalau suwun, nanti cita-cita lah. Dia anak sebenarnya alim fikih. Dia bukan kudu salim kulo kan dulu bapak itu, tapi jelas dilatih lah. Karena sebenarnya seorang alim fikih rusak dunia. Saat ini kata tokoh besar tapi tidak alim fikih, dia populer tapi tidak alim fikih. Nak fatwa itu ngelantur. Dia punya kecakapan memimpin, mengumpulkan orang, tapi kecakapan fikihnya nol besar, sehingga fatwanya itu ngelantur. Kita yang jadi ahli fikih jadi bingung. Hanya ada orang ingin masuk Islam, kita silakan diberi waktu dulu supaya Islamnya lewat berpikiran yang benar. Tidak bisa. Orang ingin Islam dan memberi kesempatan kita mengislamkan, kita harus melakukan secara fauron, harus secara langsung. Karena bisa saja setiap saat dia mati. Kalau mati sebelum talqin bisyahadah berarti mati kafir. Setelah ditalqin mati muslim. Dan kita kadang terlibat karena yang dimintai kita. Paham ya? Yang dimintai kita. Harus langsung. Kenapa harus langsung. Eleng-eleng. Cuma kula ndak sependapat dengan fatwa fikih yang mengatakan kiainya tadi dihukumi murtad karena ikut membiarkan proses kemurtadan 10 menit. Nah, itu kalau rada mbok ora usah darani murtad, darani kiai goblok ta kiai nganggur ta. Ora tepat. Pokoke aja sampai darani napa? Murtad itu ekstremen lah. Kalau itu ekstremen saya tidak sependapat. Tapi kita harus percaya sama teori ilmu tadi. Nah, perasaan Uwais Al-Qarni ini ngoten, nyawa itu datang setiap saat. Ya makanya dia harus jangan punya sesuatu yang kena hisab. Karena kalau suwon kangkang sing ditakdir sugih santri kula mriki sing ditakdir sugih. Kok yakin dunia wae pangeran. Ora usah pokoke wong langsung kowe kadang suudon mbek sing mbok kei. Wis biasa tetep kuasai kowe tapi semua orientasinya ilallah wa fillah walil. Ya ini fatwa kula tenan. Dieling-eling ya Uwais Al-Qarni niku demi bekti teng ibuke nganti ra sempat sowan Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi jek sugih. Tapi Kanjeng Nabi malah ngomentari utawa dawuhna nak Uwais Al-Qarni niku api-api dia. Padahal ora sowan beliau. Tapi nglakoni perintah beliau rupane wabil walidaini kok ihsan. Ini pelajaran bagi kita-kita orang modern. Kadang sementing seneng kiai itu sementing golek rai ngarepe kiai. Jadi perintah rapati dilakoni tapi men sowan. Lan masuk kiai ra seneng disowani yo gara-gara ngono iku. Kadang sowan kiai golek rai tok. Perintah kiai karakter filosofi kiai ini dilakoni tapi semangatnya menapa? Ini pelajaran Uwais Al-Qarni. Dia rasuan Nabi tapi filosofi ajaran Nabi Birrul Walidain dilakoni. Paham ya? Timbang sowan Kanjeng Nabi tapi malah ora birrul. Ini pelajaran bagi kita. Jadi sementing urutan pertama yang nglakoni perintah kiai ora kok sowan kiai, sowan nomor 2 3 sak. Mane masyhur ana sahabat, ya Rasulullah saya ingin jihad dari jenengan. Jawab Nabi apa? Alaka walidani, apa kamu masih punya kedua orang tua? Qala na'am, iya masih ya Rasulullah. Qal fa fihi ma fajahid. Kalau gitu kamu enggak usah ikut perang, cukup birrul apa? Ini Nabi, Rasulullah itu afdhalul khalqi itu saja bisa mewajibkan
menggugurkan wajibnya jihad karena birrul walidain. Kok kita mau menggugurkan kewajiban birrul walidain mau krono demo ndak bisa. Wong sing jihad nderekno nabi wae saged gugur mergo nak orang tua butuh kita baik. Tapi tema-tema ini saya kira menarik. Mergo sampeyan wis rapati seneng wong tua, kadang anggap wong tua wis problem. Lho kula nate lho ditangkleti tiyang ngeten. Ya wong zaman akhir yen parah tenan wis. Darani goblok ya goblok, darani laknat ya laknat, tapi piye iku yo mate nabi berputus puro. Dia itu punya orang tua lumpuh itu sudah 7 tahun. Walhasil orang tuanya akhirnya mati. Mati terus sowan kula Gus ibu kula pun mati, terus kula ge muntah kata. Nek kata apa? Di rumah terus lumpuh macam-macam kula rumah muntah. Terus piye? Ya men duit kula ge terus kata. Terus piye? Nggih ngoten. Panjenengan takut terus piye terus? Lha terus piye terus dimaksudnya perasaan terus piye? Nggih ngoten. Padahal arti sekolah terang. Kowe iku lan kapitalis. Rumah ibu 7 tahun berarti entek akeh. Berarti kayak kapitalis. Iku sing mbok hitung mau entek akeh. Mestine ke bangga. Gus alhamdulillah kula ngurmat ibu ras dina rong dina tapi 7 tahun kan keren. Kowe susah opo sih dadi wong waras bangga ngamalem rumah ibu 7 tahun. Ora kok mbokmu ngrogoti dhuwitmu 7 tahun. Akhirnya nangis terlambat, aku serah terlarik-larik, nangis kok ngenteni diwarai. Mestinya nak kowe wong akhirat, seneng ngapi wong tua kan ape. Durasinya tambah panjang, tambah. Apa sih susahnya kita pakai bahasa agama? Wong tua loro 7 tahun, berarti kayak ngamal soleh 7 tahun. Berarti kayak birrul walidain tambah lama kan tambah. Tapi kita ini kapitalistik, yaitu tadi kita yang kita lihat hanya sisi 7 tahun berarti ngentekno. Ayo parah. Lah nek ngentekno dhuwit ra wong tuwa tok masih kowe sehat ngentekno dhuwit. Lah kene rokok ngalung itu dengak-dengak kok ora ngentekno dhuwit. Kowe sumpek sithik marung, sumpek sithik macam-macam. Mau ora ngentekno dhuwit. Soal ngentekno dhuwit aku di wong loro, wong waras malah doyan. Mbok wong sing waras sithik ya. Ini biasa ya. Akhirnya jenazah ini pas kula lepas kula matur ngoten, kula suwun niki amun diistilahno keluargane mun rumat lami nggih. Kula tulung istilahnya dirubah, mpun ngamal lami. Karena salah istilah ini menjadi model perilaku masyarakat. Nanti kalau semua orang istilahkan entek akeh berarti masyarakat nang rumah ibuke diistilahno entek. Tapi kalau kita merubah dengan istilah ngamal akeh, prestasi akeh, maka cara pandang akan beda. Karena awal kesalahan adalah kesalahan apa istilah. Kaya ngendikane Imam Ghazali nganti ana wong takabur mergo ngrasa umure tambah. Aku sing tuwa kudu dihormati sing enom. Wong aku luwih tuwa timbang sing enom. Dari Imam Ghazali ku wong goblok sing bener ngene. Umurku wis kalong akeh meh mati. Kowe salah pantes umurmu kalong akeh. Aku wis kalong. Karo saja kaya rugen kalong piro ben. 50 kan? 50. Misalnya swidak kan karek 10 tahun. Memenangi khatam tafsir ora. Sementara cah cilik nak umure 7 tahun saiki lagi kalong 10 tahun. Mestine ki sing ngurmat cah cilik, cok umur lagi kalong 3 aku kalong. Tetapi kita istilahnya umur kita tambah. Mestine istilah sing bener wa umri naqisun fi kulli yamin, umur kita ini berkurang setiap hari. Karena kalau kita misalnya jatahnya 60, kita sudah 50 berarti sudah kurang 50 tinggal 10. Saya tak takok. Umur swidak nglakoni 50 itu kalong apa tambah? Kalong. Tapi sampean semua istilahkan apa? Tambah. Lah ngono kok ora tambah rusak gitu. Nah, istilah ulama dhisik ku umri uti umur ingsun iku naqisun iku kurang fi kulli yaumin. Ing dalem saben-saben dina. La madam bi uti dosa ingsun zaidun fi kulli dadi wa umri napa wa umri naqisun fi kulli yaumin wa dambi zaidun. Umurku kalong padahal dosaku. Nah, saya ini uang gak kan istilah itu umurnya itu tambah-tambah kondi, swidak dikurangi 50. Tapi kalau lagi nanti bantah sampai santri, tapi kan jurah lucu. Misalnya kelahiran 2000, terus saya ini umur 2005 atau umurnya saya ini tambah piro, kurang 5 tahun. Ya ono sing bantah ngono. Ya sing bantah ya goblok tapi ya piye. Ya saiki sing bener ya wis lah sarani tambahlah tapi keyakinane menapa kurang. Wis pantes-pantese melok-melok goblok semuni tambah tapi hatimu pinter maknane napa? Maknane napa? Kurang.
Riyen iki wonten periode kados saya riyen sing alim-alim ngoten niku. Dhisik kok penak urip. Nuwun sewu wonten tiyang sing ditetir lumpuh ditiliki kanca-kancane, masyaallah jenenge kok lumpuh ngene to. Kancane nangis dekne guru, aku kok tangisi piye. Baru kaya lumpuh saiki ora iso maksiat, ora iso kelayapan delok dangdut. Dhisik iku wong penak. Baru kaya lumpuh ora iso delok nopo dangdut maksiat. Dhisik iku wong penak. Dadi lara wis dijawab enteng. Saiki iya aku cek lara ora iso apa, ora iso golek dhuwit. Bojomu mak ngamus ngono terus bahasan iki. Bojone ya padha dene cara pandang ya ngono. Mesti ini aku nak selumpuh bujurnya alhamdulillah gak iso wayawan, gak iso golek demenan kapok. Wes sekali-kali dilihat sisi apa? Baik positifnya, baiknya boleh pokoknya serasa kelayakan, no. Di saya aku koyok gampang ya, jadi ulama, jadi wali, saya daftar uji angin, zaman itu kacau. Dieling-eling wow sing kula eling-eling fatwa oke. Wae nek ana barang apik, terutama paling peka dalam hidup ini iman be tauhid. Iki kabeh kudu dilakoni fauron. Eling-eling kabeh kudu dilakoni fauron. Iki misale sampean teng kampus, ana kanca non muslim terus kepengin minta diajari Islam, ajari saat itu juga, terutama yang kalimat tauhid. Misalnya, Mas saya ingin Islam coba lah saya diajari Islam. Harus kamu ajari saat itu juga. Ya yang paling gampang, misalnya kalau isanya Indonesia dengan bahasa apa? Nanti kalau ada komisi seminggu lagi, kapan-kapan, kalau sudah sempat, kok dia mati di masa itu, kamu harus ikut tanggung jawab. Bagaimanapun, gara-gara mati kafir ini Anda tidak menyelesaikan tugas Anda sebagai orang yang berkesempatan menghilangkan kekafiran. Paham geleng-geleng, pokoknya kudu napa fauron, kudu napa fauron. Bukan dulu terus akan ini. Waminan nasilan iku setengah sange manusa manute wong yaqulu kang ngucap sapa man aman nabillah. Aman na iman kita billahi lan Allah. Sebagian manusa iku komentare sing ngomongé aman nabillah aku iman kelan Allah, tapi faida udiya fillah. Monggo nalikane den larani sapa man fillahi ing dalam Allah, mesti dilarani ing dalam bela agamane Allah. Ja'ala monggo gawe sapa man fitnatan nasi ing siksane manusa. Utawa oleh mulosoro manusa ning ndekne ada hum tegese oleh nglarakno anas lagu maring man ka ada billahi digawe koyok setara siksane Allah fil khaufi tegese ing dalam masalah wedine minggu sanging man fayuti aku mongko taat sapa man hum ing anas sing yudunahu akhire fayunafik mongko munafik fayunafiku mongko munafik utawa fayunafiko mongko munafik sapa iki laman. Ya nak kiai-kiai sing boten fanatik nahwu biasa bacane fayuti hum fayunafiku. Tapi ono kiai sing fanatik maca fayuti aku fayunafiku. Ane ku mun termasuk nahwu sing bulet itu. Dadi ono fak sebab niku sawise iku kudu nasab. Tapi nak umume wong wis ra bulet ndak sembulet itu ya. Boten sembulet itu. Pokoke walhasil ana wong iku wis Islam. Pas dekne Islam disiksa mbek wong kafir. Gara-gara disiksa dibedheti dadi kafir meneh. Berarti dekne wedi siksane manusa kaya wedi siksane Allah. Kudune siksane Allah luwih diwedeni. Iku bertahan iman ketimbang ngadepi neraka. Ngadepi siksane manusa dianggap ringan. Tapi ki ana wong wis Islam gara-gara diduduki wong kafir terus dadi kafir. Iku padha karo nganggep siksane wong lebih dahsyat ketimbang siksane Allah Subhanahu wa taala. Intine itu keliru besar. Mestinya kan tetap sabar iman. Mergo siksane manusa ora bakal nandingi siksane Allah Subhanahu wa taala. Jadi aja sampai kita niku faida udiya fillah ja'ala fitnatan nasi napa ka'adabillah. Tapi wala in ja'a wala in lam qasamin lam qasam wala in ja'a tapi nalikane teko apa nasrun. Apa pertolongan mukminina kedhi pira-pira mukmin mirabika saing pangeran sira. Fa gonimu mongko entuk gonimah sapa mukmin layaku lan naitine ngucap sapa wong iku mau. Udifatin buang mimisangi layak ulan apa nurroh ya apa nurrofa litawali nunat krono tompataman layak ulun na inna kunna ma'akum wal wawu nanti buang apa wawu domirul jam'i yaiku domir jama' wawu layak ulun anu dibuang asli kan layak ulunan na iltika isakinan krono ketemune huruf mati lho. Inna saat temen kita iku kunana kita kemakum serta sira kabeh fil iman ing dalam iman. Fa asyrikuna mongko mbok yo ngekeki sira kabeh. Fa asyrikuna mongko mbok yo ngekeki sira kabeh.
na ing kita ngekei fil ghanimati ing dalam ghanimah fa asyriku namung kok mbok yo nglibatno kita utawa nyekutokno kita utawa mbagi kita nak ing kita mbagi sira kabeh nak ing kita fil ghanimati dalam ghanimah qala ta'ala walisa wal inja anasrum mir rabbika awalisa ana ta ora ana sapa apa iku fi alamat dat sing luweh mirsani ai bi alimin diksedat sing mirsani niki napa kira Imam Sudi mirip kira kita gitu dadi layak kulunan nganti wawu napa jamak padahal ngarepe wau napa ja'ala fitnatan nasi ngangge napa mufrad faida dia kan mufrad ja'ala ngene napa mufrad tapi pas layak kulunan itu napa kudi famil nun rafi di tahun amsal wal wawu dhamirul apa jam'i biar digumul biasa mawon. Inna kunna ma'akum qala ta'ala wa lisana ta'ala sapa apa iku alam iku dat sing luwih pirsa fi alimin iki dat sing pirsa bima kalan perkara fi suduril alamin ing dalem dadane pira-pira wong salam kabeh iku rubi tegese atine wong salam kabeh minal iman sing iman lan difakilan nifaq. Dalam mesti Allah iku pirsa. Wala lamal laikine temen pirsa sapa Allah alladzina ing wong akeh amanu kang iman sapa ladina bi qulubihim kan atine wong akeh. Wala alaman lan yektine pirsa sapa Allah taala al munafiqina ing pira-pira munafik. Fayu jazi mengkomal sopo wa ta'ala al-fariqo ini ing kelompok loro. Walamu taif lam fil fi'laini dan fi'lori kulamu kosam ini kulam kosam. Wa qala alladziina kafaru. Ini kalau terangkan dia menyangkut tradisi penyiksaan dalam Islam. Terus riyen itu pas Khobab bin Arad, terus ada beberapa sahabat. Niku teng Mekah, eling-eling ya. Sahabat sing disiksa teng Mekah sinten mawon sing masyhur Bilal, sinten? Bilal, terus Ammar, sinten? Terus Yasir, terus Sumayyah, sinten? Sumayyah. Sing Ammar, Yasir mbek sinten? Sumayyah itu sampai mati. Ammar selamat, Bilal ditulung sinten? Abu Bakar. Pokoknya singkat cerita niku ada sahabat ketika Nabi itikaf teng Ka'bah, teng Masjid Haram. Dia Nabi dia sering itikaf teng Multazam. Ada sahabat usul ya Rasulullah, engkau ini doanya mandi sekali. Engkau itu kalau berdoa pasti mustajab. Pas Nabi itu mutakian itu duduk agak santai. Dia terus mulai dhisik ulama itu udah biasa duduk di santai. Mulanya ulama darani mungkuri kiblat itu tidak makruh, boleh. Tapi kesunatan menghadap kiblat. Tapi tidak usah dibalik, mungkuri kiblat itu makruh. Saya ulang lagi, kesunatan orang berdoa itu apa? Madhep kiblat. Tapi kira sadarani nak mungkuri kiblat itu makruh. Kalau kalian balik, ngomong kusuk-kusuk, kasus narasi terang balik. Kesunatan itu mau madhep kiblat. Tapi nak mungkuri kiblat kira sadarani makruh. Wong fa nama kanu fa sama napa? Fa nama tuwalu fa sama napa? Wajib. Alasan Imam Nawawi sing aran Syarah Muslim itu, Imam Nawawi sing terkenal sing aran Mazmur. Nabi Ibrahim itu nak teng Baitul Ma'mur, teng kene Baitul Ma'mur itu portofolio Ka'bah. Jadi gambare Ka'bah persis yang ning langit itu jenenge apa? Baitul Ma'mur. Iku mau ditarik ke bawah pas Ka'bah. Ka'bah nak ditarik ke atas tuh pas. Tapi Nabi Ibrahim senengane slenden. Slenden maknane gegere ditemplekno Baitul Ma'mur. Berarti mungkuri Ka'bah apa madhep Ka'bah? Mungkuri Ka'bah. Ngene ngendikane sinten? Imam Nawawi. Dungo itu kesunatane madhep Ka'bah. Tapi kira sandarane nak mungkuri iku. Wong kula nate teng Mekah ngamini dungane Syekh Ahmad beliau mungkuri Ka'bah. Kados kula ngaten iki, sampeyan madhep kiblat, kula madhep wetan. Nggih, beliau ya donga posisi nggih mboten madhep apa kiblat. Dadi eling-eling nggih sunat iku ora usah nggih bertaruh dihukumi napa makruh. Sing wali aneh niku. Pun walhasil Nabi santai-santai ngoten terus Nabi tersinggung langsung berdiri, langsung setelah duduknya terus sempurna, buatan duduk santai, duko Nabi. Di antara dukane Nabi ngendikan ngeten, kowe disiksa lagi ngono wae ora sabar. Dhisik wong gara-gara iman itu digoreng, masih tahu gara-gara iman enggak Pak? Digoreng. Nabi ngendikan lagi. Wa innar rajula raja apal hadise la yudulahul mihsyar ana sing maca minsyar fi mafraqi ra'si fayasuquhu shikban wa ma yasuddu dzalika antini dhisik iku ana wong iman gara-gara iman digeraji mulai ndas sampai ngisor tugel dadi loro iku ya tetep
Nabi cipta sing terakhir. Dan sebagian mereka iman. Terus al-qadu lahu naron, wong kafir iku gawe geni ning kubangan. Kaya sing go boto, gobong, boten ngobong boto, ngobong lho kan batu gamping. Pero tanah sing go ngobong batu napa? Itu kan kubangan kayune gede-gede, malah golek sing teles mergo sing awet. Murup saking gedene napa? Geni. Wes bariku terus wong sing mukmin dicemplungno, bar dicemplungno diguyu-guyu. Iku ya tetep iman, kowe lagi ditutuki kok giyeger aku kon ndonga. Mulane kadang wong alim jali donga ngamuk ya ono sanate, kowe wae sing ra roh. Ana kula kadang diprotes Gus, wong alim jali donga ngamuk, kowe ora roh sanate ngamuk, aku sing roh. Nabi ku dijaluki donga, wong iman demi iman kadang yo cukup. Kok kadang mau njaluk donga iku faktore kesu. Dene sing dicritakno Quran disebut ashabil ukhdud. Sinten? Qad wasama idatil burud wal yaumil qawud wa syahidi wa masyhud qutila ashabul ukhdud annari dzatil waqud idhum 'alaiha qawud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Dadi wis diobong disiapno dicemplungno wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Wis ngono dikepoki diguyu-guyu. Ketika wong Islam ning jero geni kejet-kejet ku dikepoki diguyu-guyu. Wa ma naqum minhum illa ayyuminu billahil azizil hamid. Toh menyiksa mereka hanya berdasar karena si disiksa intine ngene lho. Iman dhisik iku anane entuk siksa, ono sing digraji, diobong, iku wae ra kecangkeman koyo kowe. Kowe trimo ngene kecangkeman. Pemenang nek kecangkeman sanggup kurang tambah elek meneh. Tambah ahfasul fawaqis jorok banget. Zaman dhisik dakwah didukui diancam dipateni saiki dakwah sangoni niku cek muni kurang akeh innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, nak goblok aja nemen-nemen, nak ati elek ya aja nemen. Ngono tak jare nggowo liwa al-Islam, sing nggo gendera Islam iku gendera masalah iki. Mane wong kudu belajar sejarah. Riyen gara-gara Islam nganti nglakoni apa? Wa ma naqum minhum illa ayyuminu billahil azizil. Lah iku Allah eling terus nanti ning akhirat. Ini iku jemben di antara swargane tiyang mukmin iku di kailif duka dikai gondola ora roh, pokoke dikai mbok pangeran sing ngatur. Wong-wong mukmin iku sampe dikai hak ndelok wong kafir kejet-kejet ning neraka. Dadi mulane dendam kudu dirawat. Mergo wong mukmin sing ngalami disiksa iku mbek Allah dikai hak nonton wong kafir kejet-kejet ning neraka. Nah disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufariyat hakun alal araiki yang burung. Mbok piye carane kira usah jajal. Apa didakok ning bubir swarga dikai pengaman kon delok, apa didakok neraka nggawa helikopter diterbangno kon delok. Wah hasil akhirnya kudu tetep roh. Disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufariyat hakun. Sekarang gantian wong Islam sing delok-delok wong kafir disiksa kejet. Yo guyu kan mantel dhisik. Guyu. Ya sakun maknane guyu banter. Mergo nek wong Arab darani guyu lon ya tabassam. Mane kowe kudu dendam nek tanggamu sing nyek kowe fakir apa kudu dendam. Jebule kowe sing mlebu neraka kono swarga. Ya repot. Dendam kudu sukses, dendam kudu apa? Ana ning dunya dinyek melarat. Saiki aku nang akhirat sugih. Misalnya rugen numpak Ferrari tanggane sing nyek ning neraka keren nang. Jebule walian. Ana kira dinyak melarat, dendam terus nang nganti swarga. Kudu ning swarga kowe napa? Paham ben yo, dinyak di bojo elek, buktekno kene swarga di bojo. Ayo. Ning donya ape poligami ra iso buktekno ning swarga di bojo wae. Paham ya? Jadi dendam niku oleh anak ngoten oleh. Ini dituruti pangeran apa fal yaumal ladzina amanu minal kufari napa yadhaku. Mergo Allah niku duka ketika mereka wahum ala ma yaf'aluna bil mu'minina napa syukur. Wis nyekso cek ndelok pas kejet-kejet diguyu-guyu. Iku sampean wong mukmin ya diberi hak ndelok wong kafir sing nyekso. Eling-eling napa alal aro iki napa yang mon kula terus lagi. Wa qala alladzina kafaru lan ngucap sapa alladzina kafaru sapa wong kafir lil ladzina amanu maring sing iman ittabi'u sabilana anu to sira kabeh sabilana ing dalan ingsun dinana tekse anut agama ingsun
Wal nahmil lan nanggung kita khotoyakum ing salah-salah sira kabeh. Fitibaina nggih manut kita. Ingkana tamun ana apa khotoya. Wong kafir ya kurang ajar. Wis akeh masuk Kristen ta masuk Yahudi. Engko soal kowe dianggap salah pangeran aku sing nanggung mletene. Wong dene sing salah malah siap nanggung kok. Nek kuno mlete ku ya akeh. Lan Islam kudu mlete sing sumput ta, sing mlete tok ora sumput. Wal amru ta amaru bi ma'al khabari kan bi ma'na khabar. Qala ta'ala wa ma hum hamilina min khotoya gum min sya. Wa ma hum lan ora ana te wong kafir iki hamilina kelawan sing gawa kabeh. Gawa kabeh min khotoya gum sanging pira-pira salah-salah kufar. Salah-salah wong mukmin min syai'in saking sithik apa wae. Ora bakal wong kafir iku iso nanggung salah wong Islam. Wong Islam ora salah blas. Malah dekne iku kebebanan salahe mergo dekne napa kafir. Innakum sa'tamune kufar iku lakadi guna tiri goroh kabeh fidzalika ing dalam pengucapan wal nahmil khotoyakum. Wala yahmiluna yang tine bakal nanggung sapa kufar asqalahum ing beban-bebane kufar dhewe auzarohum tegese dosa-dosane kufar. Wa asqalan lan pira-pira beban ma asqalihim sertane bebane sing digawa kufar. Dikaulihim lan pengucape kufar lil mukminina maring pira-pira menit tapi anut sira kabeh sabilana ing dalan kita. Ngaten nggih kula warai niki kula niat takhara bilawah. Sampeyan nek kepengin para pangeran siji nganggo ilmu. Kula baleni malih pokoke para pangeran siji kuncine nganggo napa? Ngaten. Di Syria, di Turki itu banyak orang yang dulu LSM itu tobat. Ketika dia LSM itu kula baca ya. Dia pembela demokratisasi, pembela hak asasi manusia. Sehingga dia mati-matian kalau acara-acara yang ya kayak itulah acara-acara membela hak asasi manusia macam-macam. Dia tobatnya itu unik. Suatu saat dia ngaji sama Kiai Lugu itu ya Kiai Soleh yang ngajarkan ikhlas saja. Dong sebenarnya ning akhirat. Iku sing dijaluki tulung yo sing ono. Barang ora ono ya iso nulung. Ngono tok. Dong sebenarnya ning akhirat sing iso nulung barang sing ono. Nek sing ora ono ora iso nulung wong ora ono. Ya ngono tak bulan balen. Dong sing iso nulung kowe, yang bisa menolong kamu itu sesuatu yang wujud, bukan yang tidak wujud. Susu nangis. Lah sing wujud itu ning akhirat apa? Kowe ning akhirat golek demokrasi ora ono. Golek ilmu ora ono. Mikir susu. Mikir terus tobat. Mulane kiai-kiai kita ngajari wong kon iman Allah itu zat sing wajib wujud. Allah bukan sing wajib. Saya sampai tak beda. Sebenarnya akhirat itu kue boleh misalnya biro demokrasi, ketemu gak kayak demokrasi. Terus nulung kue. Orang demo kue ngono bela ham. Apa sebenarnya orang nopo? Sing ono itu Allah. Mulanya sing wajib bela hukumnya Allah Subhanahu. Soal nanti dalam implementasi hukum kue bela fakir miskin, Islam kota, hukum bela LSM tertentu itu gak apa-apa. Asal itu karena perintah Allah. Misalnya taruh saja ada penggusuran, kamu bela janda di situ yang fakir. Kau jual atas nama hak asasi manusia enggak wujud. Ini akhirat bu golek ira ketemu alamatnya. Niati perintah Allah pancen kon bela kaum lemah, tapi motivasinya adalah Allah karena Allah huwal amir huwan nahi. Allah lah berhak sebagai zat yang merintah kita dan yang melarang kita. Nah saya ini uang itu dilupakan itu bela fakir miskin dari atas nama HAM demokrat kok lucu nyebut Allah kok ora gelem. Padahal mulai cilik mondok ngaji nyebut Allah ora gelem. Gara gak keren kok ora demokratisasi. Nek kok Islam nyebut Allah dari gak nopo? Enggak apa-apa pada akhirnya Anda bela tanah yang direbut yang tidak berhak. Kamu bela yang berhak. Tapi aja krono HAM atau apa itu bahasa mereka. Kita terbalik macam Allah menyuruh kita bela kaum yang dizo. Nah, sekarang tak wari mana yang kedua ini yang menggembirakan Anda. Yang wajib wujud itu Allah poliane Allah. Allah. Nah, termasuk dosa kita ini tidak wajib ada terus. Misalnya kita seneng dunia tahu dosa, itu ora wajib wujud. Jadi saya diabaikan sama Allah. Wong ora wajib wujud. Jadi saya dilangno gampang. Wong trimo dosa. Tapi gitu juga amale sampeyan, yo iso dilangno wong trimo amal. Sing ra iso ilang iku Allah Subhanahu. Amalane hasbunallah wa ni'mal wakil. Iku mulane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mulane la maujuda bi haqqin illa wa ora ana sing wujud hak kecuali
Allah. Liyane iku wujud tapi ora. Jadi kita warai mulane kena apa kadang-kadang ngaji dengan Nabi ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah wa in zana wa in saraq. Wong sing lafadzno la ilaha illallah tetep di swarga senajan tau zina tau nyolong. Iso wae Allah ngilangno barang sing ra wajib wujude iku dosane zina, dosane nyolong. Meskipun kita tetap berusaha semaksimal mungkin menghindari zina dan nyolong. Tapi kira usah darani wong nak tau nyolong ra bakal mlebu swarga kliru. Mergo nek hukume Allah ora ana nyolong. Nek Allah nyepuro ora ana nyolong. Nyolong nang ngene, Rugen nyolong duit Mustafa 1 juta. Berarti Rugen larat nyolong duit Mustafa 1 juta sing sugih. Berarti piye? Rugen nyolong duit. Jajal nek Allah bahasakno. Rugen kawulaku jupuk duitku. Duitku sing digawa Mustafa dijupuk kawulaku jenenge Rugen. Kok Rugen iso Mustafa iso nuntut to piye? Tak balik meneh. Tapi aja kulo kena iki aja. Rugen nyolong duit Mustafa. Nah ning donya kan dihukum. Ya dihukum diketok tangane mbok dak penjara, mbok digundul kritinge, pokoke dihukum. Rugen njupuk duit Mustafa. Nah Allah bahasa Arab iki. Rugen kawulaku njupuk duitku sing digawa Mustafa. Aku muni ra apa-apa jare pengiran. Ya wis ra apa-apa. Mustafa ra iso nuntut Gusti piye? Duitku dijual kok jare-jaran ra apa-apa. Kafir ke Mus. Manusia jadi dua-dua, duwe aku pengiran, gue kecangkeman. Juga kan kafir, langsung diamuk. Akhirnya Mustafa menjemput Gusti kalau ikhlas. Panjang ibu, masih oleh ikhlas raya kasih kedua aku jadi pengiran. Jadi pengiran nak nyepuro dosa itu gampang banget perkara ini. Hak adami pun bisa dibahas ini. Ya kalau baleni malih. Jadi mulane Nabi Adam itu mbek umat sing nakal itu tetap nangis. Misalnya Nabi Adam, Rugen nyolong sepeda motor Mustafa, putuku nyolong sepeda putuku. Paling ngandani mos mbek dulur aja ngono, bebasno wae wong digo dulure kok. Oke. Iku sok ben sampe ning akhirat lho ora saiki lho. Iku sok ben eling-eling iku. Mulane Allah nyepuro dosa ku gampang banget senajan to nyolong. Maksudnya mergo cara Allah sing dijupuk itu ya nek Allah ora iso rido. Lah yo ning donya aja ana bahasa mungkin nyolong duwe Mustafa. Tapi misalnya Allah bahasano piye sampe akhirat. Rugen kawulaku njupuk duitku. Sing digawa Mustafa. Dadi rugen njupuk duitku. Kan gak ono istilah duwe Mustafa. Mergo Allah tak sing wajib wujud, liyane gak iso dilangi, termasuk ngamal iso dilangi kabeh. Justru itu malah enak, ke swarga menamung fadhole Allah, menamung rahmate Allah. Jadi eling-eling iki penting kula aturaken. Dadi kadang-kadang wong kudu perlu ilmu hakikat. Ya kuwi eling-elingan. Mulane masyhur niku. Apa wonten wali donga teng multazam. Kula iki apal siire. Ana mudnibun, ana mukhtiun, ana asi. Antara himun, antara ghafirun. Jadi napa anta afi. Hadihi salah satun bisalah sati wasahliban awsofuhu awsofi. Jadi orang wali itu rada jadab dulu mau tentang multazam. Ya Allah, saya ini mudnib, orang yang banyak salah. Saya ini orang yang banyak maksiat, asin. Tapi engkau sifatnya ghafur, engkau sifatnya afi. Afi itu pemaaf. Yakin Gusti boten lucu, nak sifatnya jenengan kalah mbek sifat kula. Jenengan pangeran kok sifatnya kalah mbek sifatnya makhluk. Manane kan ya ora lucu, misalnya sifat ghafuri Allah tukaran mbek maksiatem jebule menang maksiatem. Lucu apa gak? Menang di kira-kira. Menang rahmate pangeran, jadi cerdas ra karuan. Dadi ya. Nah, ya kan ya ora lucu, misalnya sifatnya Allah kalah mbek sifatnya manusia. Mengenai Nabi kadang ngendikan wong sing bar salat subhanallah salasan wa salasin wa hamdahu wa salasan wa salasin wa kabbar wa salasan summa qala tamamal mi'ah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ghufirat dunubuhu wa inkarat istajabatil bahri. Dosane kabeh disepuro senajan to jumlahe sak untuk esku. Kadang Nabi nang ngekek rojak teng kawulan wis nenggone umat wis sepuro kabeh. Karena cara Allah ya enteng wae. Tapi masalahnya, nak istiqdir seneng dosa, larang lafadzno kalimat iku.
Umpama ngelakatno iku ora pas 33 mergo sampe gremeng. Ana lagi pitu wis gendhi. Kula nu curiga tiyang-tiyang sing wiridan. Kula Gus semengi maca lelo ping 10.000 jebul suwet. 100 sing suwet sejarah ngono ya wis apa? 100. Jebul 1000 mau 5 menit. 10.000 berarti 5 ping 10, 50 no. Separah. Jadi eling ngene terus demokratisasi HAM itu sesuatu yang tidak wujud, tidak ada. Artinya itu tidak akan bela Anda di akhirat. Sing wujud itu Allah Subhanahu wa taala. Lain nak iman be iman be Allah. Meskipun kita di dunia secara aplikasi misalnya bela kaum yang tertindas. Mergo ya perintah Allah digengken bela kaum napa tertindas. Pokoknya kita harus bela Allah karena Allah itu yang wujud, Allah itu yang menolong kita, bukan yang lain. Nak tauhid itu bahasa nang ngeten iki rumah tenan iki sing ngaji sing Arab mungkin kertas. Ini yang wujud apa? HP kan. Di tangan kanan saya ini apa? HP. Di tangan kiri HP. Kemudian ini tak benturkan, per ya. Benturan itu ada apa enggak? Sampean jawab. Enggak ada. Cara ilmu tauhid enggak ada. Kita diajari mulai kecil ilmu kalam enggak ada. Yang ada ini 2 HP. Kalau dibenturkan keras jenenge benturan. Kalau dipisah jenenge pisah. Lalu kamu cari makhluk jenenge pisah rupane piye? Ya ora ono blok-blok. Nah ini jenenge amrun i'tibariyun. Di dunia itu kan ada, makanya kan neng ilmu tauhid, ilmu kalam ini wono alane. Darajatil wujud itu arba'atun. Siji wujud dan hakikian itu namung Allah tok. Ada wujud dan nisbiyan. Ada wujud dan i'tibariyan, ada wujud dan zihniyan atau suwariyan. Seperti ini loh. Yang ada ini 2 HP kan. Ini bisa kamu pegang, ini HP, ini ada warnanya, ini kamu pegang. Tak antam babel rugen ya loro. Ini wujud. Jenenge wujud. Terus ketika saya dempetkan, ini jenenge apa? Dempet, ijtima. Ketika saya pisah, jenenge iftira. Lalu pisah ini wujud enggak? Ijtima juga enggak. Kowe iso golek ijtima itu rupane ijo. Iftira, saya kira ono lagi mlaku-mlaku. Ora, mesti ngono yo HP. Paham ya? Nah, membiarkan manusia beragama itu jenenge demokrasi. Terus demokrasi itu apa? Sing ono wujude ta demokrasi ini? Wonge kan? Demokrasi itu enggak ada. Lah enggak ada kok kowe bela-belani nganti mati terus kok sampe nyafati kowe. Nah, bela apa? Meskipun nanti lewat perintah Allah kita bela kaum lemah. Yang mungkin dalam istilah disebut demokrasi. Tapi ning atimu tetep faktore bela. Mergo iku sing lah kadang wong salah paham, wong ora wujud kok digoleki. Malah nek salat iku ora usah kuwatir gak ditampa. Sing wujud iku kowe. Lah nek ngene iki jenenge rukuk, nek ngene jenenge sujud. Ya sudah seperti itu. Allah menerima kamu, asal sujudnya sahih ya diterima. Tapi kira iso ngandalo sujud. Sujud enti Gusti ya wis kowe iku sing jenenge sujud. Mulane disatekno siji jenenge masdar, jenenge sajid. Angger wong sing nglakoni sujud jenenge sajid. Ya wis nama taqabbal wa minal muttaqin nek kowe takwa sujud ditompo. Manane ya kowe iku sing ditompo ora kok sujud ya ora ono. Sing ditompo sujud manane ditompo wong iku dilebokno napa? Suwang. Nah sekarang orang tuh mulai tidak tahu itu. Kalau bela demokratisasi seakan-akan ini makhluk wujud yang bisa membela dia, mensyafaati dia. Paham tak maksudnya? Jadi eleng-eleng ini wujud wahin. HP kalau begini namanya kumpul istimak. Kalau gini iftirah. Tapi istimak sama iftirah ini tidak wujud hakikatnya. Karena ciri utama barang wujud itu bisa dilihat, bisa diraba, bisa dilacak, atau bisa yukol, bisa dinalar. Misalnya Allah tidak kelihatan, tapi kita pasti yakin kalau ada makhluk, pasti ada khalik. Nah, aku iso muni, istimewa itu wujud. Barang endi? Kuwi ana HP, nek tak jejer jenenge wujud. Lah ya wujude endi? Ya apa jejer jenenge? Lah ya wujude. Apa kumpul itu endi? Ya pet HP, lah ya HP ini sing pet. Sing darane kumpul gitu coba. Enggak ada. Ini jenis iktibari. Ada konsensus bahasa yang kalau gini dinamakan kumpul, kalau gini dinamakan bisa. Tapi dua hal ini sama-sama tidak ada khorijan dalam faktanya. Meskipun ada secara iktibarian, orang akan menganggap itu ada. Mengenai cantik itu orang wujud, kan? Itu iso wae meyakini bojone cantik, karena sing darane elek itu terakhir ngono wae. Buktine wong Afrika sing elek ngono iku ya akeh.
Miss Afrika diperkosa. Kowe delok ikut kayak aku ya tuh. Malah ke protes, kok saudarane ayu ku mertati ku iki. Mergo cantik ku napa ben? Itibar. Enggak ukurannya nisbi. Kowe janggal gak kena orang Afrika diperkosa. Kuru hitung kuwi jare rote udul arep kowe ra gelem. Kono lu ra gelem padahal. Tapi kan yo aneh kan, kowe orang Afrika misalnya juara ratu kecantikan Afrika, kowe delok janggal ora? Gak jawab ya. Kita pokoknya nggak diperkosa. Ya karena itu nisbi itu kak, sing wujud yo kritingnya iku sing kapan wujud itu wong Afrika. Ayu nih empo, ayu ora jelas. Mane nak dareng bojo melek tenang ae iku nisbi ya. Cara kowe ayu berarti apa? Yo berarti sing wujud itu bojomu, ayu ora itu ora wujud. Tapi misalnya sama bantah kalau ada konsensus kalau seperti itu diarani ayu. Ya raro, pokoknya raro, pokoknya agar beda wilayah ya beda nopo konsensus. Afrika itu cara orang Jawa mungkin wah itu cemeh bawa pomong kok putih ngono kok sapi. Kalau nanti kenalan bewong Papua ngirim-ngirim. Kalau kamu lihat orang putih, aneh orang kok putih kayak liwat saja sapi itu kan putih. Wah, jadi dia aneh barang putih kok indah, kok aneh kan? Kesaroi dia putih itu sapi, itu seperti itu repot, terus malah repot. Sesuai kok ngeduro kabeh cara berpikir, jadi ngeleng terus bersamaan yakin nih, melane ulama marai kita kon yakin dat pertama iman ku mbek Allah, Allah ku dat sing wajibin wujud, dat sing wujude iku wajib. Artinya enggak kebayang layu aqtalu maknahu nak Allah itu enggak wujud, itu enggak kebayang. Dengan adanya makhluk yang seperti ini kita pasti yakin khaliknya itu wujud. Kalau nanti berdebat sampai setengah jadab, setengah ini, kalau nanti didebat, dia tengah hati kulo setan sing debat. Kan ketika Kanjeng Nabi niku la yazalu syaiton. Setan itu selalu meridu kamu sehingga mereka sampai pada titik pertanyaan pertama, siapa yang bikin gunung? Kamu jawab Allah. Siapa yang bikin bumi? Kamu jawab Allah. Semuanya kamu jawab Allah. Lalu setan ini membakar hati kamu dengan bertanya, faman khalaqallaha. Lalu Allah sendiri asal usulnya siapa dan yang bikin siapa? Ketika Nabi kalau sudah sampai seperti itu kamu harus berhenti. Aneh, memang kalau suwon sana lihat TV ya, nak seneng mangan, nak seneng turu. Kalau setan pengen was-was, boleh wong ngorok kan tadi sesuk cinta ini boleh turu ngopi. Bar ngopi cinta ini boleh mikir BPKB kan bingung deh. Boleh atau mikir filsafat Allah mau. Nah itu malahnya uang bingung utang kadang jadi swarga nih. Perkara nih orang mikir Allah. Kalau nak mikir Allah malah kena pikiran setan. Paman khalaqahu hasil gawe Allah itu. Nah kemudian itu terus bertahun-tahun saya punya penyakit seperti itu. Saya lawan terus. Sing iso marekno ayate pangeran. Gini ku tenggene ayat am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Oke, begini cara sama tak warai ya. Yang bisa jadi faktor itu sesuatu yang wujud apa yang gak wujud. Faktor apa saja? Yang wujud. Sekarang bumi ini kadung wujud. Kalau awal alam ini al-adam, saya ulang lagi ya. Kalau awal alam ini al-adam sesuatu yang nihilisme atau enggak ada. Kemudian alam ini menjadi ada, berarti Anda mengatakan barang enggak ada menjadi sebab barang yang ada. Itu stres apa tidak? Paham maksudnya? Lah iya, nah alam ini adanya alam dengan enggak ada dulu mana? Kan dulu enggak ada. Tapi ketika dulu udah ada ini pasti ada di luar alam yang wujud, yaitu yang kita yakini Allah yang menjadi faktor wujudnya alam. Terus ono iso wae dhisik ora ono sapa-sapa jujuk alam wujud. Berarti kayak darani barang enggak ada menjadi sebab. Lah ono kok jadi sesuatu yang enggak ada tentu tidak bisa jadi sebab. Yang bisa jadi sebab hanyalah sesuatu yang ada. Lah yang ini kita sebut Allah, disebut musabbibil asbab, penyebab dari segala sebab. Apalah istilahkan kamu? Kamu istilahkan Allah atau musabbibil asbab atau kausa prima macam-macam. Enggak, Allah itu musabbibil
asbab. Kemudian di Islam Allah musabbibil asbab disebut Allah. Tapi utama Allah nerangno iku sementing wujud sik, sing jenenge sebab sementing wujud sik. Amkuliku min ghairi syai'in. Apakah alam sebanyak ini diciptakan tanpa ada sek yang wujud mendahului alam ini? Pasti ada sek yang wujud mendahului alam ini. Lah sek ini kita sebut Allah. Maksud kul ayyu syai'in akbaru syahadah qulil lah. Paham sing maksudnya? Jadi kowe nak kena penyakit ngono oleh ngilangi siji nak kira iso tinggal ngopi, mak enggak eling ndas tinggal. Terus sesuai setan ngomongi, setan jenenge sebab itu barang wujud. Nak barang adam ndak ada enggak mungkin jadi sebab. Mane goblok kok laran ning kene wae aku pituru terus. Ora ono sing gelem dikeloni kan yo kelon wis kok ana ora gelem ya wis esuk turu wae terus ungkap-ungkap wis katokan cekak gak kambenan terus apa? Wis bingung setan ape godho iki piye. Wong nek setan wedok kan isin ro ora kambenan. Akhirnya malah ra digodho. Mulane kanjeng Nabi yang figur yang luar biasa ya. Jadi ada sahabat yang mengalami itu, Mbak Nabi malah diguyu dingendikani dzaka sorikul iman. Wis cung iman apik. Tapi kalau ulang jenengan nggih carane ngoten. Pokoke urutane urip ku yakin ana zat sing harus wujud dulu sebelum alam. Ini disebut wajibil wujud napa? Lah wajib wujud itu apa? Mergo kita akal secerdas apapun akan mengatakan sing jenenge sebab harus sesuatunya itu wujud. Enggak mungkin sesuatu yang enggak ada menjadi sebabnya alam yang ada. Itu disebut amkhuliqu min ghairi syai'in amhumul khaliqun. Wali saluna yang bakal ditakoki sapa ngake yaumul kiamat ing dalem dina kiamat amal sing perkara kang ana sapa ngake ya karuna gawe-gawe sapa ngake. Yang diguna tegese gawe-gawe sapa ngake. Ala wong atas ya Allah. Mereka dimintai tanya soal atau bikin kelan takok sing bentes-bentesno sing melek-melek. Jadi orang kafir nanti itu ditanya, tapi orang kok ditanya, nopo ditanya yang baik-baik itu tidak ditanya dihardik, dimaki-maki. Tak ini umat boleh reso nyukuri, ditanya tapi ditanya taubat. Tapi kalau orang Islam ditanya Tuhan itu yang baik-baik, oleh takoi. Ben swarga tan rokok ben swarga. Tunjuk tidak dari kiro, ketemu orang, wes nih takoi. Kajian rokok ben, tapi apa takoi orang apa? Tauhid. Fil-filaini dan filur. Tapi nak wong kafir ditakoki soalan apa? Taubihin kelan takok sing bentes-bentesno atau takok sing ngenyek. Ya iku nak manani sing ngenyek utawa sing bentes-bentesno napa? Takok tapi napa? Ngece pokoke sing ngene kula ora takok api-apian. Jadi orang-orang kafir nanti ditanya tapi soalan apa? Taubihin. Walamu dalam fil-filaini dan filur iku lamu kosamin lam kosam. Waktu di Valentin doang apa fa'ilu ma apa fa'ile ikilah loro-lorone apa walah miluna kalian fa'ile wali saluna rupane al wawu wawu mas wawu wa loro